rada mbeng iki. Malangkre kok wis ning gegere Petro iki. Wah, wis. Wis. Wah, mengko aku ndak ora eling. Piye ora eling piye biasane entek pirang-pirang genthong kok saiki ming sithik. Oh, saiki wis pahit saiki. Oh, wis ora kuat kowe pisan. Dursasana wonten dawuh dinteki. Nggih, wong ngene iki lho, ngombe iki niat tenan ora mung sithik-sithik. Oh, ayo. Apa do mlirik do apa? Gong turu. Gong. Piye dap. Piye dikosek oh? Ayo kono tak kosek WC-ne kono ora. Jengkolmu mladat ora. Asem ra ana gaburan. Wah, wis ndeleng. Sapa iki? Soi. Waduh. Syukur ditonyo ora krasa. Wah, ayo kokean kowe iki umben-umbenan unjukane Ndara Bratasena kok tok ombe kowe iki biasane ming banyu tape kok. Wah, cerat ngopo e? Kisruh ye. Kisruh. Den ngaso Ndara, pun tutuk. Nuwun sewu Ndara Kurupati, Ndara Bratasena kajenge ngaso nunggal kalian derek-derekipun. Yo, do ngaso ngono. Do ngaso sesuk ditutuke Bratasena. Wah, yo.